sinareng gendeng Surabaya mirengaken ciaran kula Lotrok RRI Surabaya sampun dados watalan cara menawi lepat nyuwun kenging pangapura pring sinigar ginawe gangalar ditata rapet sarwa digelar senajan ana pengaruh sing mengampar-ampar persatuan kita jok sampe buyar kembang melati mekare limo Lotrok RRI arek Surabaya cekap semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun sepura ojo enak kopiani reng abang-abang pinggire lambe
kondel cedhek do jero gano wong gak cantik dikongkon teka terus ngadeg dicokot lamu bolah nang pasar turi numpak sepeda lampune mati. Aku sekolah cuma tak sambi perkara ijazah dipikir mburi. Pancene aku gak eruh wedi. Becak siji warnane biru tumindakku iki gak kena ditiru. Wayahe nrimo ajaran baru mula nek isih sekolah kudu sing sregep anak mula nek iso ojo ngumbar hawa nafsu sebab iku ngono tumindak sing ngeling ana dolor sekolah iku gak titik bandane nek sampe tumindak kliru sing rugi awake mumpung wong tuwa isih kuat andani mula nek sekolah kudu dadi pelajar kudu sing temenan ojo kok gawe lak kesempatan metu teko omah jare pamit nang sekolahan tapi nyatane nongkrong wae pian nongkrong wae pian dulur ana pinggir dalan nek ditakoni jarene apuhan ati nek mulih gak roh wayang akhire
obat-obatan terlarang. Enjak. Pancen wong mendem iku pikire owah, nek diomongi iku wis biasa. Masih gak moleh jare ya wis betah, sebab koncone wis sombong. Pancen hobi gak ono tokone, najan dilarang isih terus sae. Wis kadung nyandu angel tambane, isone mari nek wis entek kuwi. Sebabe aku wis tau buktekne, nalika aku sering sapa hape. Aku no jero nyeluk urele, ombe wong loro enak rasane. Sampai gak eling saking asike, gak ngerti cuma disir duwe. Aku geblak kok dijarno ae, akhire aku sadar nek kena blokotoan. Namung semanten hitungan kula kok menawi lepat para keresuk. Apa ya nek ngono nek Cak? Ya iki kaya Wayahe wis gawe. Ya iya. kahebatane ludruk iku apa maneh kidungan. Iya. Dirungokno isuk ya enak. Sore enak. Iya mencane jila-juli Awane enak, tengah wengi enak, parae isuk tambah kok tambah enak. enak. Ibaratnya mang tebu. Ya kaya iki lho kaya mantep. Apa maneh nek ditanggap Lah, tambah enak. Tambah enak. tapi semonone maneh tanggapan bendina ya. Kas itu Ini lho, masih Cak. kaos kutang ya. Gandeng karo kaos rezeki. oblong ta opo. Gandeng karo rezeki iku sing penting awake tetep diusahno. Nah, ya iku. Ya apa lek cara Islame Cak Pendik? Hah? Sing apa mau? Di artinya rezeki yo carana mergo awake gelem obah, gelem usaha. Oh, gelem usaha mama. Tak ngono ta? Tapi aja kemampang lho. Rezeki ku ya gak gampang yo. Rezeki ku bermelayu dinteni mandek Meninggal. ngono lho. Kayak jaran. Lho koyo Jangan. jarang. Ya pokoke sewu barang iku sing jenenge rezeki kok kudu diupayakno. Ah. Diusahakan carane apa dengan berbagai macam cara isone awak dhewe iso ketemu rezeki. Lah, ya iya. dene kono dinteni mandek dene maneh. Nah, Ngono. lah makane wong iku mah dituntut kudu sing sabar lan nerima. Sabar. Ana enah ya dipangan nah ngono. Iya. Biasa iku rezeki iku mesti ana kadang-kadang wong mindset pikirane iku duit. Tapi ana benere Iya. nek oleh duit iku oleh rezeki. Ah. Lah kan duit kan ana artinya. Duit. Iya. Apa rek artine? D D. Oke. doa. Oh, iki lek iki. Oh. Sik tak jelasno. Lah iya doa iku mah Doa artine wong golek rezeki iku gak sekedar mengharap tok, tapi kudu ya kudu doa. Ya nyuwun. maksudnya kudu berdoa. Berdoa karena rezeki itu tidak luput, yaitu anugerah dari Allah. Supaya rezekine barokah. Nah, lewat ngono doa-doa. Iya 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 iya. Ngono lho. Iku D. Usaha. Jenenge wong usaha iku yo kepingin oleh rezeki ku yo gak meneng tok, melungker Iya, tok. berarti di samping berdoa Iya. kudu berusaha. Ikhtiar. iku mah ya. Ini cara Lek- bahasa lek ini sing- Latin. Berarti PT kok selalu berusaha ya. Iku berusaha melek. Heeh. Oh, Nek iya. bahasa Latin siap Iya. ora et labora.
Ya. Lah apa nang surat? Bekerja sambil berdoa. Nah, iku. Nek oleh rezeki alhamdulillah gak rezeki ora oleh ngersula. Oh iya. Terus aja. Dene Ya. iku nek salah wae ya ora oleh sombong. Oh. Oleh wah kayak mana? Wake maneh. Ora oleh dipangan dhewe. Tapi saruku bojone isap iki Sik, terus mesti iki, ngersula. Duit iki Iya. mah lho rek apa ceritane Ini wis takakno rek. saiki Ya kudu ikhtiar. Ikhtiar. Iya. Oh, Tak ikhtiar. kira T. iman. Iku tawakal. Oh, tawakal. Dadi nek maksude oleh gak oleh kudu tawakal ngono. Lho ya iya. Kalau putus asa. Kalau putus asa kudu sabar. Nyambut gawe kalau titik. Kalau wis males aku ngono. Kak iya, kadang itu ana wong nyambut gawe, seket usaha durung berhasil, iku wis menyerah. Nah. Iku gak tawakal. Gak iku. oleh. Contone. Lho kaya wong dagang, seket buka njaluk laris. Kalau tekan Ya, ndi? itu kan perlu proses. Iya, Wong kenal ae dagang. durung kok njaluk laris Lah. sing tuku sapa ya? Lah iku Jenengan makane. Mana panggonan itu ya apa yo di mana-mana. Contohnya kayak Cakusano golek duit, golek rezeki teko kafe, ya ta? Oh iya. Ono purele berapa lah? Oh iya. Entek Ngene duit Rek, rek. ngomong masalah rezeki. Rezeki itu bukan hanya sekedar materi saja. Awak seger waras itu rezeki. Lho rezeki. Awak sehat rezeki, rukun sak kanca rezeki, keluarga bahagia ya rezeki. Jadi konotasinya wong itu kadang-kadang rezeki itu dihubung-hubungno karo duit. Tidak harus begitu. Iya. Dadi samu barengku kudu ditelaah Lah. yang sedalam-dalamnya. Ya di samping iku usia awak dhewe ngene iki ya peno awak dhewe terus apa cah insap barang Iya. iki. Awak dhewe wis tangi turu, awak iki gak lara kabeh. Iku wis termasuk rezeki luar biasa. Iya, iku Temenan. rezeki diberi. Sik pernah tahu tak gak Apa? tangi turu terus nang awake apa rasa lara kabeh. Oh, aku. Iya. Oh, sorry ya. Lho. Gak tahu. Sering. Loh. Ya alhamdulillah dulur iki ana kanca teko Jakarta di teater teko Jakarta. Iya. Ora bluduk gak kula nuwun. Lho, Iku jenenge sapa ya? Azhari. Oh, Cak Sari. Kowe teko Jakarta kono biyen nang KJ. Gimana nih kabarnya Tapi nih? ning loro belas gak iso. Ya kok rene. Tapi waktu mungku ae sing poek kedua ae, waktu mungku kali telu. iya. Tak kira bae sing nok TV kok Hasan Asyari ora mandi. Lah ono iku pembaca berita kalau. Oh, iya. Hasan Asyari ora mandi. Ya Kok coba asal Ora mahi, ora mahi. Mahe. Terus kirim salam tetap Iya. para pendengar yang Iya. memberikan masukan dan kritik. Ya, termasuk Abah Cipto. Abah Cipto, ya. Iya, Abah Cipto rek. Iya. Ini Iki pendengar kan yang paling aktif. selalu aktif Ya. mendengarkan siaran Ludruk. Yang RRI. lain juga aktif, Iya. cuma belum sempat berkomunikasi dengan Betul. kita. Lah, Ya ning iya. ngono tak salamane dilurus nang gone Cak Agung Cirebon. Ah, Agung Ketemu Iya. karo kanca-kanca Ludruk RRI engko tanggal tanggal 13 tanggal 13 Juli. bulan Juli Hajate seket desa. Nanti ku, Cak? Iya. Nanggone dusune Agung, kelurahane Caga Agung, Kecamatan Cerme, Kabupaten Gresik. Mampir tering ku. Ah, Akeh nok kono. Iya. Si ana Kanca akeh seneng apa jalani. kanca penggemar Ludruk. Iya. Ya sebab anu bawa pakai sing dalu iki ya pecinta Ludruk setia iki ya. Wan. Terus terus deknya tanggal 18. oh anak mana? Loh, ya apa sih? 18 alhamdulillah. Tanggal 18 September. September iki ana nggone mati. Mati. Sambil kerep. Matiku sambil kerep. Surabaya. Oh, Made Surabaya. Hajate Alhamdulillah. ya cegah bumi ku. Cedek bumi tapi awane ana okole barang. Ana Sik. ana nggone punden. Apa Ujung Ujung apa? perlombaan. Ujunge? Ujung Sebetan okol. Wah, ya. sebetan apa jenenge? Oh. Jalin. Mbok ya. Pingenane jalin. Tiban iku lek Ya wis ngarani ngono. biyen tiban. Artinya ngene iku pawe dhisik. Oh, Cak, wis nang, Cak. riak pokoknya. sampai di artinya bahwa Ludruk RRI ini bisa juga ditangkap di luar studio. Oh, tentu. Iya. Tentu boleh. Ono sing takon. Apa?
piro? Bisa harga bisa Ya. diatur Ngono ya. sesuai Rego barek seduluran. kondisinya. Ya hubungi langsung ke kantor Ibu Ketua Bu Purbandari ya. Ya mbok menawa kepengin. Wis tak pangke pokoke rawuh mrene Teko nang RRI Surabaya. iso Besok nego. musyawarah ya. Yo, langsung Iki hadir aja di studio RRI. Kantor RRI Surabaya. Karena lo RRI Cak, Hmm. kita ketahui bahwa kita tidak hanya menghibur tapi mengedukasi. Ya. iki aku salam karo ana pendengar ketemu iki AI Elizabeth. Nanggone kanginan pendengar setia. Ya Cak, iku putrane jenenge Mihao. Mihao iku saiki dadi sinden kadal iku Cina. Omahe gak Asli gede Cina. iki. Tapi menekuni budaya tradisi terutama persindenan, pergamelan dan oleh AI itu putrane ya dididik. Salah satu gurunya adalah beliau ini. AI iku AI Agatha. Oh, iki seje. Seje iki AI Ngono gak ngomong-ngomong. Makane rungokno ta. Oh, durung-durung ngono. Lah iya. Gua kemer Ngomong durung entek ditau. Iki banggaku. Ya wis Wah, kakek. salah ya. Ibu Manis kalian Bu Nani Seger sing dalu, monggo dipun pirengaken ceritane kanca-kanca ludruk bengi niki. Iya. Sembuyane aja lah. Ojo lali termasuk Cak Wito rek. Semroyan iku minangka spirite lo RRI. Iya, persatuan dan kesatuan. Ayo Cak, lek gak sing ngomong Cak Kunan wis pendengar Loh, kok. temenan. Ojo lali semboyane. Ya. Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati. Pro 4 RRI Suara Budaya. Surabaya. Surabaya kutane Jawa Timur tlatah kadelak dadi kutha pahlawan. Surawati boyo pake wajadane dadi pawitan revolusi bangsane 10 November 45 cilaka berangkara digempur lepur lulupran nyata kedekan prawirane roh muda kasutirane are Surabaya. Surawati boyo pake wajadane dadi pawitan revolusi bangsane Singosari Majapahit nyata agung pangajar dadya tapa palupi ning aluhur Bataruko surae tur gemuruh swarane pambarisan pahlawan Surabaya. Sakning sugeng dalu sugeng pepanggihan malih kalian giaran ludruk RRI Surabaya lumantar Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya. Produser Sukasih SE. Produser pelaksana Afnani Hawari SPD MPD. Ketua Purbandari SSN. Sutradara Cak Haryanto. Ide cerita
Cak Sabil. Dalu niki ndak melampahan. Obah ngarep Kobet Mburi. Seri setunggal. Kanca-kanca ingkang nampi dapukan, Pak Singgih dipun lampahaken Cak Hengki Kusuma. Cak Sabil dalu niki dados Andi. Bu Asmawati dipun lampahaken ning Purbandari. Rahayu dipun lampahaken ning Dinda. Cak Insap dalu niki dados Pak Bayan. Penduduk wonten ning Murgiati. Cak Pendi dalu niki maragani dados Pamong Jogobaya. Mbok Sarmi dipun lampahaken ning Ami Sanjaya. Sudarma dipun lampahaken Cak Kusnan. Ning Wiwi dalu niki dados Prapti. Rania dipun lampahaken ning Adis. Cak Hari dalu niki nglampahi dados Pak Loso. Cak Ning Giaran Ludruk dalu niki makarya sami kalian mahasiswa magang saking Winsa Surabaya. Karawitan kairing swantening gongso Kyai Macan Putih. Operator Cak Isnan, pengarah acara ning Ami Sanjaya. Usono kita saking studio ngaturaken sugeng dalu, sugeng midhangetaken. Sumangga. Iya Pak. Awan-awan ngene Bapak kok kepengin ngombe sing seger-seger. Awan ngombe apa sih seger Pak? Paling ya degan. Apa liyane degan? Liyane degan apa? Ya ono es cawo ono. Nah, iku es cawo. Ojo kakan es Pak. Nek lek wis sepuh sih ya es titik ae nah. Ya, tapi kan tetap ono kata-kata es. Oh. Loh, sajane minuman sekali-sekali gak bendino. Gak bendino. Gak bendino. Biasa kayak apologi kayak alasan gak bendino, gak bendino kok lek gak ono Andi, gak ono anake yang ngombeni sembarang. Banyu kendit di panas apa iku didekek ning njaba kira-kira sedina sewengi iku konon sehat, Pak. Bapak kok mau ajari sih? Oh iya, sepurane, Pak. Bapak kan biyen lak yo ngombe banyu kendi ae. Aku lek kota, Pak. Ngombe banyu kendi kuwi iku lak ajarane bapak sih. Iya. Ambek kanca-kancaku kos biyen malah diguyu-guyu sak. Tapi yo gak apa-apa. Mergo wong kutha iku lak gak iso nyucup ya. Ngono ya. Kanca-kanca akeh sing ono sing teko Banyuwangi Bandung. Iku masih arek Banyuwangi lho tak kategorikan nak desa sih, Pak. Tapi kadang aku ngombe banyu kendi diguyu-guyu. Lah aku tak marah, iki ajarane bapak kok desa. Bener. Kok njanur gunung bapak ajane omong-omongan barek anake Andi kok ketoke rada serius ngene, Pak. Serius sih ya. Mergo bapak mikir wis ditiwancine anakku iki tak kei omongan sing sekarane iso dipikir kanggo masa depan sing luwih apik. Kok kasep, Pak? Lho kok kasep ya? Andi wis gedhe sih, Pak. Wong kuliah ya lagi lulus. Lho iya. Cuman wong kan kudu mempersiapkan diri. Cek, maksudnya Bapak ya, mempersiapkan nek perkara mempersiapkan diri mulai aku pertama kuliah ya wis mempersiapkan diri, Pak. Lak kanggo kuliahmu.
mari lulus kuliah. Apa kira-kira pemikiran? Bapak emang soge sih. Terus Sawah sak monombane. Ya. Tegalan kebun sak monombane. Gawe sapa nek gak gawe anak? Andi. Omonganmu gak salah. Cuman pikirannya bapak gak mau bapak ingin kayak warisan nang anak. Percuma warisan tak kena kabeh nek anak iki mau gak iso noto warisan iki kanggo masa depanmu sing migunan. Paham? Ya paham, tapi aku kok curiga sih omongane bapak kok rada mbulet sawan kaya kate ono apa. Mestine Andi lek wis dewasa iso marisi apa sing dadi sing dilakoni bapak nang desa kene ya. Bapak nang kene kaya-kaya ya disubyo-subyo sebagai seorang Pak Singgih sing kaya-kaya kabeh wong sak desa ya hormat mbarek bapak. Aku kecipratan wibawane riko, Pak. Bapak sakjane gak tahu mikir pamrih supaya diajeni, disubyo-subyo, disungkani lan liya-liyane karo penduduk ini gak. Cuman urip iku lak gawa amanah. Waduh, bapak sok religi rek. Loh. Gak ngomong religi, urip gawa amanah. Bagaimana kita hidup itu bisa bermanfaat untuk masyarakat. Iya ta? Iya. Artine lek pancen bapak wis kedunungan donya bondo kaya ngene iki. Eling ya nak. Donya brono iku gak kanggo jaminan awak dhewe iso urip tentrem nek awak dhewe gak iso memanfaatkan. Aku ngerti, Pak. Cuma ngene lho, Pak. Apa? Kiblatku gak ono loro maneh, gak ono liyane sak kejaba bapak. Bapak iku lek ndelok ceritane. Ceritane wong-wong sing sepantaran bapak lan sak ndukure bapak. Iya. Bapak iki wong blater. Ya. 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 Bukan berarti wong blater iku gak ono mbedhike. Ya. Wajar. Cek nom-nomane bapak sapa arek wedok kene sing gak kenal barek bapak. Ah, ngomong ngono, Pak. Lho iki aku data iki utawa informasi iki teko sak pantarane bapak awakmu ndukure bapak. Gak usah ngeling-elingno biyen-biyen niku. Ya tapi lah nyatane kan ngono sih, Pak. Bapak biyen niku meneng ae ngono sono sing mara biyen. Ngono kok kate bantah. Iya. Coba ngene lho, Pak. Iya, apa ya, Pak. Sejak ibu meninggal dunia. Kaya kok aku ngrasane bapak kok gak koyo nom-nomane biyen sih. Jare mongko bapakmu biyen di nom-nomane waduh ngedap-ngedapi. Bareng ditinggal ibu mati. Ya. Apa? Kok bapak koyo wis gak apa gak eling sing jaman biyen-biyene terus cekak omong kok gak rabi maneh. Iki lho Pak sing nggawe pertanyaan nang jerone atine Andi lak ngono. Le, Andi. Kok cek pantes e bapak upane mengku arek wedokne apa meneh wong liya ngono lho. Cek kepingin ta awakmu duwe ibu ngono. Ngene Pak, bukan persoalan kepingin atau tidak, tapi aku justru ndelok bapak secara psikologi. Nek bapak iki ana pendampinge maneh. Andi minangka anak lak melok seneng sih, Pak. Ngerti. Cuma lah engko lek gak ono aku bapak gawe kopi dhewe, bapak masak dhewe. Aku lak yo kok gak Andi. Ngono sih, Pak. Andi. Ya, Pak. Almarhumah ibumu iku ninggalno kesan sing lahir batin sampai dino iki bapak gak iso ngilangno. Temen apa iku? Umpama bapak niat rabi maneh kison sajan. Aku percaya, Pak. Nanging apa kira-kira bojone bapak besok iso kaya ibu? Waduh, Pak. Matur suwun, Pak. Dening apa termasuk sampean menghargai almarhumah ya ibuku dewi. Iki rasane numbuhno semangatku, spiritku tetep terinspirasi teko omongane bapak. Fotone ibumu ana nang ngene sandinge bapak nduk kamare bapak. Lah ya mulai sing ukuran cilik sampai gede kok diko pajang ngono padane koyo pameran lukisan ae, Pak. Ya artine lahir batin tresno tumesing batine bapak gak ono kanggo wong wedok liya kejaba ibu. Iya, Pak. Tapi kesetiaane ibumu, kesabarane ibumu. Aduh. Wis ta lah, Pak, aja ngono. Sing penting ya apa carane bapak urip seneng
Bapak iso nang lingkungan kene tetep dihormati dengan ya apa sih aku ate ngomong koyo angel. Ya jelas aku gak lilo sakjane bapak urip dhewe ngene koyo aku gak tega, Pak. Wis ta, gak usah mok pikir. Ya upamane aku wis lulus teko kene, ya wis lulus sekolah to saiki. Terus aku sampe nyambut gawe ning luar kota ya apa? Bapak dhewe, bapak gak kepingin awakmu nyambut gawe nang luar kota. Maksudnya bapak? Ngerti ya? Ya apa, Pak? Awakmu tak siapno iso merubah desa ini yang lebih maju untuk ke depan. Cek, Pak. Lho kok sik? Aku lek wis lulus kuliah. Iya. Apa kepingin awakmu nyambut gawe nang kota gede, apa sampai nang luar pulau, syukur-syukur nang sampai luar negeri. Bapak gak ngizin. Gak ngizini? Iya. Terus lah aku tetep kudu nang kene dadi apa? Aku, Pak. Lah kaya katak dalam tempurung sih, Pak. Gak ngerti ta? Situasi lingkungan desa kene iki awakmu kudune wis ngerti. Ya ta? Cek. Bapak tambah bingung sih, Pak, ngomong apa? Gak usah bingung. Wis, nek awakmu kepingin ro, apa sih karepane Bapak? Ya apa, Pak? Tak siapno awakmu besok iso dadi kepala desa. Dadi lurah nang desa kene? Iya. Sik sepurane, Pak ya. Bukan aku menolak sarannya Bapak. Kabeh ku nyambut gawe nang diri apik. Cuma sing tak angen desa kene wis maju sih, Pak. Apa Bapak jek duwe impian mergo nalika semono Bapak nyalon dadi lurah ping pindho gagal terus saiki ambisine Bapak ditumplekno ning anak? Ngomong ambisi oleh lah. Cuman kegagalan ini Bapak itu suatu pengalaman yang sangat luar biasa. Mula saiki awakmu tak siap. Nek awakmu iso dadi kepala desa, iso dadi lurah nduk desa kene. Iling ya. Jabatan tuh bisa merubah segala-galanya. Aku percaya, Pak. Nek awakmu gak duwe jabatan, nek awakmu gak dadi penguasa, gak bakalan iso merubah. Wis ngene, Pak, lah engko kapan-kapan diomongno cuk saiki. Lho enggak lho. Omongane Bapak saiki kudu mok pikir. Omongane kudu mok pikir dan awakmu kudu sago, kudu ngomong, "Iya, Pak, aku siap." Wis, apa jare meneh, Pak? Wis, mbah lah. Apa jare meneh? Pikiran lho ya. Iya, Pak. Saiki wis gedhe. Dadi anak ibu lurah. Tapi nek delok anakku ya areke ngono sinaune ya tuwekun. Nek mulih ngono wis gak kober ndelok ibuke. Mergo ibuke ya umek ae. Tapi wis gak apa-apa. Aku dadi lurah ping pindho nang gone desa kene iki wis ndelok wargaku. Yah, giyak-giyak nek nyambut gawe, garap sawah. Saya nek ndelok ibu-ibu, nek peringatan apa-apa ruame, angger RT, angger RW usul ngene. Wis sing penting nek aku dadi lurah ndelok wargaku kaya ngono, tak turuti ae. Pokoke diwadahi dadi ibu-ibu wis ben berkreasi. Wes. Sing penting kampunge rame. Lah iki nek ndelok Karang Taruna iki lho. Karang Taruna iki tak kon ngawasi anakku tapi kok saiki repot kuliahe. Ibu. Dit, alah, mari tak rasani. Ibu loh. Kediten apa enggak? Matur kali sinten to, Bu? Aku ta. Nggih. Ya ora matur nang sapa-sapa. Ibu ki apa ya? Ngudarasa dhewe ngono lho, Nduk. Oh, kalau kinten lagi teleponan kali sinten. Lah apa telepon? Aku mek grembeng-grembeng ngene, Nduk. Oh. Delok ibu-ibu PKK biyen iku ya. Nggih. RT, RW kuwabe padha usul. Akhire pas peringatan apa kae? Hari Kartini. Ya, peringatan Kartinian wingi ruame ya, Nduk ya kampung dhewe. Nggih, ruame. Tapi
yo gak salah iku. Nek Kenapa? kancamu sing Karang Taruna si Desi iku kan usul, Bu UMKM anu tetep diwentenaken ruame ya surine. Nggih, dadose malah ruame. Tambah rame. Nggih. Dadi wis jenenge warga sakmono kae lho gak ono sing nang omah ya. Nggih. Kabeh metu dadi kampunge rame. Nggih, tapi niki nggih berkat jenengan nggih Bu saged ngerameaken ngeten iki. Iya, tapi yo kreasine iki ibu-ibu iku sing perlu tak acungi jempol, Nduk. Nggih. Iku nek gak ibu-ibu sing lincah-lincah ngono ya. Kreatif nggih, Bu. Wis ngantek ngwedekno lomba sembarang kalir sing lomba berkebaya, sing ono fashion show, sing enek musik-musik barang, enek grup musik. Ternyata ibu-ibu ya lincah-lincah ya. Nggih. Tapi kancamu Karang Taruna iku, nah kemarin sing wingi yo awakmu sing tak takoni ambek Desi iku lho. Nggih, Ya apa Desi. sing dilakoni Karang Taruna? Tibake ono setan loro iki nek Karang Taruna to. Nggih, lek terus nyuwun ngerameaken. Oh. Ibu wingi matore Karang Taruna mosok gak tau ngetokno. Lah iya. Lah terus iku sing pameran pot-pot akeh, pot-pot kembang-kembangan iku nggonamu ta? Nggih. Eh. Nggih, kreatif kula pas Terus mbok biasane. setek-setek ngono ta iku kok Nggih, niku apik-apik kan- kembangi. Nggih, napa sing kula pelajari teng kampus, kula wedali teng mriku. Oh, dadi koyo ngono ya, Nduk ya. Nggih, wingi kula ajari rencang-rencang niku. Yalah, ya sepurane. Ibu iki saking repote ngurusi kono kene ya, Nduk ya. Lah, Gak memperhatikan ibu nek kan- anake nggawa mulih hasil karya to tibake. Kan kula maturi kan, Bu mampir teng stan kula nggih, Bu. Jenengan pun mubeng. Ya apa ibu gak mawon. mubeng, Nduk? Bu Camat rawuh. Pak Camat rawuh. Terus sing LMK iku sing ndi teko desa ndi teko rene kabeh lho, ruame, Nduk. Sampai depot sotone Cak Har ning kono iku entek lho sampean. Durung bengi wis entek. Nggih to, Bu. Iya. Jenengan mboten kesel to, Bu, istirahat lah ya Bu. Dados apa? lurah ngoten niku lho, Enggak. Bu. Ibu iku wis kudu gak oleh kesel, Nduk. Dadi lurah ya kudu ngene iki pancen bener omonganmu. Kedelok nih, Bu, gak duwe kesel to. Tapi jenengan lompon 2 periode lho, Bu. Mancine Mancine istirahat to, Bu. Iya, tapi Kenapa? ibu wis duwe cong-congan, Nduk. Sinten, Bu? Sinten? Ibu kan wancine istirahat jadi ngono ya. Nggih. Nah, saiki wayahe. Awakmu wis dewasa ya. Nggih. Kuliah wis mari. Mari ngono saiki kerja ya wis karek ngenteni kerjaan ya. Nggih. Mari ngono, hasil karyamu iki ternyata neng nggone kampung kene iku ya wis akeh. Ya, hasil-hasilmu sing mbok Nggih, apa terus? mbok praktekno ning kene, terus sing kapanane ning sawah ana pupuk iku sing mbok campur-campur iku Nggih. dioplos apa-apa iku hasil panene ya apik. Nggih. Berarti ku awakmu wis iso nduk iki, Nduk. Siji dadi contoh. Iso teng napa, Bu? Oh, iso maksudku. Iso napa? Maksudnya ibu ki, aja kaget ya. Iso tak calonke dadi lurah. Loh, kok kula, Bu? Aja kaget, awakmu kudu iso. Neng kene iki Loh. awakmu ku anake Bu Lurah. Contone kaya wingi. Kula dereng siap lho, Bu. Lah wis kudu siap. Aja lali, Nduk, neng mburi ana ibu. Wis tak Umure tenang kula ae. nembe pinter. Loh, kok umure piro? Sing penting lulus wis dadi sarjana. Wis Kula- oleh. Kula tasik pengen nyambut damel riyen lho, Bu. Lho, dadi lurah nyambut damel lho, Nduk. Ya mboten sami. Oh. Meskipun rebek kali camat-camatan kaya ibu ngoten niku. Yo gak saiki ngene lho, Nduk. Wong desa kene iki, wargane dhewe iki ngono iku. Ya giat wis giat. Cuma ya ngono iki, breng hari Kartini, kok bar kuwi plus gak ana apa-apa meneh. Breng anu nandur iki, nandur porang, nandur apa, mari ngono, plus ilang kabeh. Lah, mindsete wong kene iki nek dalam rangka tok. Ngono lho. Mboten Dalam saged, rangka ngono lho, Bu. mian. Gak maksudnya gak liya ngono lho. Lah, supaya iso ngrubah mindsete wong kene iki, ya supaya giat terus. Perlu kaya ibu ngene iki. Lah sing ganteni ibu kaya awakmu. Ya, nek sing iso ngrubah mindsete wong kene iki perlu duwe kedudukan. Nek wis duwe kedudukan, contohnya kaya ibu ya, dadi lurah. Iku omong sak omong bakal digugu ambek Tapi wong-wong ngono lho, Nduk. kula mengke kalah kali tiyang sepah-sepah ngoten niku. Gak Mboten oleh. saged kula nyamekne Istalah. argumen kali tiyang sepah ngoten niku. Kowe iki dadi anake ibu. Gak oleh lawan ambek ibu ya. Nurut. Bu. Aja Mboten kepeksa. purun kula. Wis sing penting kowe tak siapno. Aja sampe ya awakmu dadi lurah nom kudu bersaing karo kanca-kanca mungku. Ngono, Nduk. Wis aku tak sinaoni ya, tak sinaoni. Tapi kula lho, Bu, dereng wonten, Bu. Iya wis tak kok saya suwira. Tapi nek penduduk kok misale ya calon lurah wakeh.
Tibake betenge sing akeh kena awakmu, Nduk. Ya kudu dilakoni. Tapi mosok mengke terus-terusan pemimpinnya anu tiang setri. Yo Kan gak terus tiang apa-apa. jalan bareng. Lho, pemimpin iku saiki wis zamane, Nduk. Apa gunane emansipasi sing biyen wis diperjuangno ambek Ibu Kartini. Masih ping 4 ping 3 dadi apa pemimpinnya perempuan juga apa-apa sing penting kan mampu ngono lho. Iku kancamu yo. Assalamualaikum. Nduk. Waalaikumsalam. Alah. Rania, kowe tambah ayu to yo. Aku ki ndelok kalian ndelok arek loro ndelok awakmu karo anakku iku. Kok yo ket SMA senengane runtung kuliah yo bareng, lulus yo bareng. Liburan Liburan ya mesti bareng. Makane iki Awakmu apa ya wis kaya anakku ngono, hasil karyane wis akeh mbak gawe mulih ngono. Bu, tasih akehan iki Oh ya aja ngono. Tapi kan isok digabungno ya toh. Engko nek duwe ilmu pengetahuan sing isok dibarengno, isok jenenge kolaborasi, Nduk. Engko isok digalakno ning kampung kene. Jok lali, sawah pinggir embong sing cedhek kali kok. Yo, kesarek mengidul ya, dadi lahan percontohan. Oh. Tapi aku nggih pengennya koyo Rania ngeten iki lho, Bu. Nyapa? Ya ndamel usaha riyen, nyambut damel riyen, ngoten. Ya wis nyambut gawe yo, tapi nyalon ya tetep. Ngono lho, Nduk. Engko disambi sok iku. Ibuku lho Ran, piye iki? Nyalon apa, Bu? Nyalon lurah yo sok mben iki sik lagi tak takoki sik. Kate nyalon lurah. Yo gak apa-apa to. Iki minat to. Yo, tak awakmu tapi nak dukung to. Yo, mak jos iku. Yo kandhani yo Mak jos dadi apa ora mak jos. Tak delok yo biyen nek ning kampus iku dhek wis dadi ning nggone apa iku? SEMA. Anu, senat mahasiswa ngono iku lho. Ran, aktivis Ran. Iya. Aku iki ngomong mak jos sing nglakoni iki kok aku ya apa kon iku ndukung yo gampang to, Nduk. Di dunia kampus ki kamu ya wis pernah ngrasakno ngono pasti Di ya. dunia kampus iku arek rata-rata ya saumurane dhewe ngene gelane kene lho wong saumurane. Wih, wis tuwa-tuwa ngono iku ya. Ya justru wong tuwa ki malah luwih manut ambek wong nom ngono lho. Sing penting sopan santun, Nduk. Delok nibu nek ngomong karo bapak-bapak. Masih bapak-bapak ya sepuh-sepuh. Pak RW ya luwih sepuh timbangane ibu. Tapi nyatane ya mlaku apik to. Ya Ran ya. Ngene damping ngono ya Ran ya. Tak dukung. Ya ngono dikuwati kancamu. Kan iki kan ya kesempatan emas ya dicoba, dijalani ae jenenge ya belajar. Tapi aku ya gomwane ngono lho Ran. Ya apa ya ngomong ya. Wis siap awakmu ku. Nek ibu ndelok kemampuanmu wis siap, Nduk. Ya. Ya wis nek dolen. Sanggup apa enggak? Sanggup apa enggak? Aja gondong. Ngene iki jenenge rak ya kepeksa sih. Wong akeh sing rasan-rasan nek anak ibu lurah ya pantes ngono. Wis ya, Nduk, Ran. Iya ken Pak, kayak tuku bensin ken Pak. Sepeda motormu. Nggih, sepeda motormu. Iya, jangan nanduk ya sama arek rada gondok. Iya, Waalaikumsalam. Pak Bayan, masalah golekane Cik Angel. Pak Bayan, budek. Loh, Pak Bayan, waduh, tigane turu, enak-enak. Duh, nungone pos kamling ngorok. Ada nomor dhewe ae. Tangi. Kok Cik enake. Nyamuk. Aku. Aduh, kula Pak Bayan. Ya opo rek, ngene pos kamling kok sampean gawe turu lho. Nyamuk kok gede ngene sih rek. Anjane jaluk jewet. Aduh. Kapok. Ya opo kok dijewet iku? Gak enak-enak iki. Sampean iku lho. Apa sih? Iki ngono pos. Wis seru. Sing ngarani hotel ya sapa? Lho, kok digawe
turu ngorok ku lho rumangsane omah sampean dhewe ngono. Awak dhewe iki lak aku lak sebagai bayan. Tugasku kan yo njaga keamanan termasuk lingkungan kene. Yo jaga pos iki. Pos iki nek gak ilang yo aku turu maneh. Lho. Yang ting-tung edang-eding Ika tadung le nape pun tak ngeding Ika ngeding le nape pun tak tedung Montedung mat nyaman aku malam le kami nang katu kasis kamling saben malam pasti bede maling le tugas kasis kamling bling hati sakeliling ling saben maling lamun ngecok ling aling iso sampean ayo Pak Bayan ngot tak medur ayo dang dingdung edang eding edang edung dang ding tak ding anakmu Pak Bayan kok sampean niku Pak Jogoboyo kula niki nggih ngantuk-ngantuk kengken nyanyi nggih mboten konsentrasi ta. Justru tak wangi nyanyi, tak wangi ngene iki supaya mboten ngantuk. Kaya kon mulane umur iku tak kon teko dhisik aku blenger ndelok kon niku. Matun nang ngene pos kamling kon nggur mesti ngoro. Ya oh. Kon niku dibayar wong kampung. Lah mangkan kon ngoro dikon apa? Ngeten lho Pak Pak Jogoboyo. Jenengan iku ngeten lho golekno kanca nggih sing liyane ora napa bumur wedok bengi-bengi dikon wonten pos kamling mboten bahaya ta. Ya justru kok tak golek sing aman ora sing nom sing ayu bahaya lah nek aku tuwek ngene rak mboten bahaya nek golek sing daluwarsa ngene kan gak bahaya paling keracunan titik kon lah nek keracunan seneng aku kok setep pucet Pak Bayan sampean mboten krungu ta? Napa? Sakniki niki usume maling. Ngono usum. Seru. Kok eroh? Lah ya napa carane sampean nek pun kathah maling ngenten iki? Usahane sampean ya napa? Lho, apa? Wong maling buktine Mas yo rame-rame. Kan ono Andi sing nyekel. Andi ku hebat, pemuda hebat. Setiap ono maling dicekel. Wah, wis marono diculno. Kan yang penting iso nyekel. Sampeyan dadi bayan nek kene ya. Iya. Sampeyan wani maling? Aku. Iya. Oh. Wani maling? Wani? Aku bayan ditantang ngono. Wani maling? Wani. Lah. Gojik iku jenenge. Lah iya, mangkane aku soal boyo. Jogoboyo ku njogo anane bebaya. Lah, njogo anane bebaya. Jogo anane bebaya. Iku jenenge Jogoboyo. Nek maling tak gertak mbak aku. Maling. Hah, bengi-bengi apa? Pring. Wah, kok Cak Kartolo sama. Kono nih kan, ajeng maling Pak. Maling nanti, Riko. Kok gak jajak? Lu ora kok teman-teman gak jajak. Nggih dilarang. Dilarang kalih. Aku liwat kene iki mang lak tuku gorengan. Kok ketok sampean ngorok. Lali aku lho. Aku gak melek jogo, aku tuku panan gawe sampean. Lho, carane anu Pak Jogoboyo sampean kongon ngancani aku. Aku malah ngerti denggo panganan. Oh. Lho masih ngancani ya gak apa-apa. Wis turu kan nyelongop ngene iku dijelono. Dijelono godho telo tak godho gedang lho. Lho tak kei wis sampean ngomong ngono. Ojo lah, ono Pak Jogoboyo mosok sampean ngekek. Bengi-bengi lho ya. Oh iya, bengi-bengi dikakekno Kak. Tak kei panganan. Oh alah. Ya sampean jelasno. Kau niku kan dikek godho. Godho. Iya. Godho apa? Godho gedang, godho telo. Iya, titik edang padha krasa. Ngono lho ya. Wis ya, tak kene ngombe ya. Hati-hati. Tak kene ngombe aku mulai dhisik kok balik maneh. Ya wis. Iya iya. Bapak lari-lari mrene ae lah. Teh kopi. Mending dandangi to kompore gorene. Iya. Mas tangga ta. Iya. Wis gak apa-apa, gak usah diterno. Paling ya penjahat ya gak mungkin. Mulai. Diperkosa insaf digawe kan. Oh, ono ae. Aku sing kilap-lakan. Pokoknya kamu gini ki kapok-kapokan gak kaya
Wong siku iku ae. Oh iya. Andi iku ancene hebat. Lah wonge nek maling dheke paling terdepan. Apa-apa dicekel kok iso lho ya cek gampange. Wong aku ketutno maling nguber maling iku gampang ilang set-set. Aku nguber wis telat. Tapi nek Andi apa? Tapi sing curiga. Tapi kalih ngono Syah. Lho kok kalih? Nek sing ngadepi maling, penjahat, orang yang berbuat merugikan orang banyak, itu harus diucut. Diusrut. Kudu dicocok. Dicorot. Diusut. Ya bener sih. Ya diusut ya. Lho kasih. Lho sing penting Andi iku wis nyekel maling, buktekno nek iku Andi malinge kecekel, ya wis mari dikanane hukum saiki. Hukum itu kriminalitas. Iya. Dari segala tindak kriminalitas itu harus dituntut di muka hukum. Itu harus. Kalau calcul kon niku boloe Andi kon niku. Lah apa kadek bolo-boloan. Aku sakno Pak Hakim kadek dituntut di muka hakim. Lho sakno mosok maling nang mukae hakim iki. Mok raine hakim. Lah iya. Ya ngono. Lah iya. Maksudnya itu di depan pengadilan. Wis babal lah sampean ngeten lho. Sing penting maling sing kampung kene masih ana sing rusui, onar, masih gak aman. Yo sing penting malinge kecekel. Saiki maksudnya Andi iki jane apa sih? Wong maling nyoto-nyotone berbuat jahat, nyolong, ya begal, ngecu. Lah kok mari dicekel terus dibebasno. Gak diproses secara hukum. Lah kadek diapakno maneh, diproses ya apa maneh? Dikandani pokoke ling maling, kok nek wis kecekel ngene iki aja nyolong maneh. Lah, wis kepepet ya. Lah iya. Ya kudu diproses. Maksudnya diproses secara hukum. Engko gak ruwet ta, gak tambah anu ta. Wah, wis babal lah. Kok iso babal? Wis kersane Pak Joko Boyo, sampean niku bisa kene timane awake iku gegeran perkara Andi. Iya, gegeran perkara maling. Nah, siang kantor kelurahan ae. Lho, lha apa nang kelurahan? Kantor kelurahan kono. Lho terus nang kelurahan terus awake dhewe lapo Pak Joko Boyo bengi-bengi iku. Loh, Dak. Lho Pak Bayan. Bolomu lho, bolomu. Lho, Pak Joko Boyo lan apa sih? Iki gara-gara sampean iku. Sik minggir. Minggir Joko Boyo. Halo. Halo Besti. Pak Jokowi jenengan lak akrab sih kali Pak Bayan. Akrab, tapi ini ada yang membuat saya tidak akrab karena kebijakan sampean. Loh kula sanes pejabat lho, sanes pamong lho kok gak ada kebijakan pripun. Nah, ternyata sampean kan tokoh kampung, muda kampung. Nggih. Nyatane ono berbuat jahat, maling kecekel. Oh, perkara niku. Sampeyan bebas no. Tak jelasno. Kula anu nggih, kula paringi keterangan nggih. Aku membela awakmu. Nggih, Pak Bayan kali Pak Jokowi kula nyuwun sepuro. Ngenten lho, Pak. Maksudnya napa maksudnya? Hakikate hukum utawa hakikate enten kriminal enten kalau ada persoalan besar kan dikecilkan. Nah, lho, kalau jelas kecil kalau bisa ditiadakan tapi harus memberikan efek yang positif. Iya. Wong niku lho gak kapoke Mas Andi. Nggih ngapunten. Apa wong niki tasik warga kita ki. Dek wingi niku wonten maling pitik. Lho, terus sing kok cekel iku? Aku sing nyekel Cak. Heeh, kok kate wong warga kate ngantemi menghakimi sendiri. Dipenging karo Andi. Terus sing kelangan pitik niku pitike niku kula balekne kaya ganti rugi. Niku namung bentuk solidaritas kula dhateng warga. Lho, terus kene nggih kula kan njaluk sepuro, matur sepuro kula jolaken mumpun ngantos tumindak malih ngoten lho Pak Joko. Apik ngono Pak Joko bantu. Iya, tapi tetap menyalahi prosedur. Prosedur. Karo prosedur iku nggih diparut terus jemblek-jemblek kayak gula. Heeh. Prosedur ngenten-ngenten. Kaya jemblem. Pak Bayan dening Pak Jokowi sakderengipun kula nedhi sepuro nggih. Tapi minimal monggo lah swaka amanan niku dipun. Tapi mau sampai damel maling niku manja lho nggih, gara-gara sampean ndek kebijakan ngono lho nggih. Nggih, menika ingkang mboten kula pertimbangan efeke. Menawi wonten nasihat saking Pak Jokowi yang lebih bertanggung jawab, kula nderek. Tolong dipertimbangkan baik-baik. Nggih, nggih. Indonesia iki. Nggih. Karena wong sing kebal hukum
semua yang perbuatan salah, perbuatan yang menyalahi hukum harus dituntut di muka hakim. Kerajakan
kira-kira pirang wulan ya, 2 wulan nek gak 3 wulan. Aku mari ngene wis mandek. Wis ana 2 periode kok ya rasane. Tapi nek ndelok perkembangan desa, perkembangan pertanian, terus ndelok arek-arek ibu-ibu, bapak-bapak ini guyub tambah giyak ngene iki ya. Eman arep ninggal tapi ya aku kudu nyadari lah. Tapi nek diningku nek cik ana swara apik, ya wis gak apa-apa. Wis apa jari warga-warga wae, ambek pendukung-pendukung. Tapi nek tak pikir-pikir yo, kapanane ono nang gone kidul kali ku sik kecolongan sepeda motor. Mari ngono ning dalan iku jare kok ono sing ngendhek sepeda motor, begal-begalan ngono ta. Ono saiki wong ning sawah bareng yo gak enek sing padha melekan ngilekno banyu kok jaman biyen iki. Njewu, Lurah. Alah, nggih. Kula Joko Boyo. Nggih, Pak Boyo. Sampeyan mau mriki napa keduten apa mboten? Nggih, janjane kok niki kerentek niku mulai pengen mriki to. Pengen. Soale kula niki nggih rada ngarep-ngarep. Nah, terus wau dalu niku nggih wonten sekedhik insiden. Lho ya to. Saiki ngene Pak Bayan. Niki wau nggih sing lagi kula pikirne niki. Di masa akhir jabatan. Nggih lah niku ngajak kula. Kan karek kurang 2 wulan 3 wulanan to. Lah kok malah kata rame koyo ngene iki kok opo aku wis wingenane wis ayem tentrem lho Pak. Saking ayem kuwi sampe pengen anakku besok bakal tak calonke ngono lho Pak. Salawase niki dulur lagi. Kan mboten nate maling sapi. Apa sih sakjane? Sakniki lho maling sapi. Lah iya. Dari sapi niku pun dikarena kalih jeroane itu kalih niku daging niku dibetos to. Berarti wis dibeleh nang kono. Nggih, ampun dibetos. Sing duwe omah ya gak ngerti. Ceritane saksi sing nate semerap niku maling niku beto pickup niku. Nek biyen kan maling sapi urip dituntun niku. Saniki niku pun dijukuk daging tok. Nek wis ngono kuwi berarti ya gak wong sitok. Sindikat berarti jenenge. Kula kan kuwatir. Saiki desane dhewe malah klebon koyo ngono-ngono iki to Pak Bayan. Lah nggih, kula kan kuwatir jangan-jangan di akhir jabatan sama niki wonten sing membuat kisruh supaya untuk periode berikutnya niku tiang-tiang niku mboten dukung sampeyan. Nah, aku ki yo tambah ngeluh, engko malah ngelek-ngelek kepemimpinanku. Ya sampean ae sing kudu teliti, Pak Boyo. Kula sampe gegeran rondo-rondo barang ngono iku lho. Sampe gegeran kali bayan barang niku kali anake niku rondo. Sis kampling. Nggih. Dudu rondo lho yo. Rondo. Ngerti enggak? Ngerti. Rondo, sis kampling kuwi kudu di semangati maneh. Nek perlu kene cek masak ibu-ibu kirimno ning wong-wong. Ngoten Pak Joko Boyo. Dadose mengke wong-wong ki cek betah melek. Ngoten lho. Mbon kula warai barang iki wis wayahe gilir. Sing sampeyan iku wayahe nglilir. Joko Boyo wis nyanyi tok ae sampean niku. Waduh. Wis salah. Lah nek wis kedadian koyo ngene iki, tapi nyatane ya utul to. Sing nyolong sapi mau Cuk. Pengenane pencurian sepeda motor. Ayo yo gak kecekel. Lah berarti sampean sing kurang waspada. Niki kersane jenengan iki sampe ambek Blurah nggih. Mengko kula nek ketemu kali bayar. Sampeyan delok ki napa. Lah wong gak rene ya percuma. Rencana iki kula kali bayar sing ngajak kula disi, kula madur kali sampean. Oh, ngono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Blurah. Nggih, Pak Bayan. Nggih, matur sembah nuwun. Sampean ora usah ndumuk-ndumuk ngono. Biasa po. Kene iku gak kaya wong Jepang. Ini sampai ngeten lho, secara struktur organisasi kula niki lak jabatane paling nisor jenengan dukur iki. Pantes lah kula niki hormat kali jenengan. Yo wis matur nuwun nek hormate matur nuwun tapi gak sampai dingkluk-dingkluk ngono Pak Bayan. Yo nek dihitung umur lho jenengan kula umure luwih sepuh timbang kula. Umur kula sing menang, tapi secara struktur jabatan kula kalah. Makanya kula menghormati niki menghormati jabatan, boten menghormati umur. Yo, saiki tak takoki. Dalem? Tak takoki saiki. Takok napa? Sampeyan niku nyambut gaene kudune nak kerja bareng karo Pak Boyo. Wah. Ya Pak Bayan karo Joko Boyo iku kudu setelan. Kula niki padha-padha njogo kampung. Malah sampean ki bawahane Pak Joko Boyo. Lho, lah ngono sih. Aku iki Joko Surabaya, Lah, kula mboten napa setuju kula mboten cocok kali
boyo niki. Ngene iki. Ya sik to. Berselisih paham terus. Sik, maksudku ngeten Pak Jogoboyo. Ya mergo gak cocok ngene iki gare kerjaanmu gak beres. Gak sitok sampean tok ya loro-lorone, gak beres. Aku boleh katut dulur. Lho, ya gara-gara sampean. Akhire apa ayo? Ayo saiki sampean pikir wong loro bapak-bapak nggih. Nggih. 2 wulan 3 wulan kas masa jabatanku dadi lurah ning kene iki wis bar. Wis empek. Lah nggih. Tapi 2 wulan 3 wulan terakhir iki lah kok malah nek geger ana rene dare kelangan terus ya apa? Nggih, niku pancen. Masa aku dhewe sing jaga. Oh, mboten lah. Lah gunane napa enten bayan? Enten lah nyatane maling-maling kabeh ucul. Ayo, bayan macam-macam kula antemane dhewe. Lho pun ngoten ta. Mangken ngeten niki nek sampeyan saiki tak takoni. Nggih. Nek wis kabeh maling-maling padha ucul lah sampeyan niku nyapa? Jalanmu ya apa? Ngapunten, pun salah paham. Sampeyan mesti kantuk laporan sepihak kali boyo niki. Lho gak laporan sepihak, wong-wong itu kabeh padha crita aku. Lih, sing dimaksud napa maling niku wau napa lepas ucul. Memang niku sengaja dilepas. Nah niku lho. Memang sengaja dilepas. Sing dadi perdebatan niku. Lah kok gak digorene? Olah napa diputer mriki? Anu, kuwatir ngrepoti jenengan. Ngoten lho. Kok ngrepoti aku? Ya malah ngono iku malah. Bayan niki lak kalih niku arek lanang niku sini. Ngeten lho. Sapa iki? Andi niki lho. Niku Andi niku larene. Kula mboten ngerti apa maksudnya Andi. Andi niku larene sik enom tapi cek ambot. Napa sikap cep wae. Ya gercep. Gercep nangkep malinge. Nggih. Tapi kok diculno? Lho, tapi kan diselesaikan secara kekeluargaan. Selesaikan secara keluargaan? Nggih. Endi nek nyelesekno? Nggih keluarga mriki keluargane Andi. Sapa sing nyelesekno? Andi. Pun mengkerik. Sapa sing nyelesekno? Nggih, mun mengkerik ngoten ta. Urane kadhe metu sungute iki. Sing nyelesekno iku lho perkara iku lho sapa? Nggih sing nyekel Andi niku. Oh. Dadi kabeh Andi sing nyelesekno. Nggih, wong diselesekno karo Andi niku. Awakmu lha apa ning kono? Lho, kula ndelok. Dokong niki melok niki bayan niki. Kula moto-moto. Dadi foto-foto. Kula anu uploaden sosmed. Saiki tak takoki. Medsos. Iki tak takoki. Nggih, ya napa? Pak Insaf. Dalem. Sampeyan dadi bayan apa dadi wartawan? Nggih, bayan ngerangkep wartawan. Bagi hasil niki bayan niki. Sakniki zaman anu sosmed harus kita gunakan. Wah, kira sing ngelem Andi niku kok watah. Ngombe sik. Andi ki Pak Insaf, nggih ngombe dhisik. Otok-otok karo bulurah kok ngecek. Ngombe dhisik. Nggih, kula mben nggih. Lambe tak kerewes sing bola. Banyu kendi? Nggih. Ben adem. Nggih. Nah, nek ngombe, sampean nek pas ngombe, nggih, sampean iso meneng. Nggih. Ya, wis. Saiki tak takoki. Wis umek maneh. Pancen sampean ku gak iso meneng ya. Nggih. Saiki tak takoki. Nggih. Nek sampean ning kono kok mek ndelok. Mek moto. Mek nguwasi tok. Nggih. Lah, wujude sampean utawa tugase sampean pinangka bayan niku tanggung jawabmu nang ndi? Kula tanggung jawabe napa? Aduh, ya wong bayan ke tolater koyo bodho ketuluk. Aku ngene iki dadi getun nek terusan nyapa biyen tak pasang dadi bayan. Sampeyan napa sibu kok dadi konten gak karuan ini. Aku lah biyen ki ketoke cuwerdas terus apa wentengan ngono iki. Dadi enteng bantu sampean. Gunakan juru kunci mawon wingi. Juru kunci kuburan. Nggih, napa kula pokoke akhir-akhir kurang 2 bulan iki kula niki kemunduran fisik kula. Kudune, Pak. Nggih. Kudune ya napa kula? Nggih. Ya, sebagai perangkat desa. Ya mbenakno sing apik, oke lah diselesekno. Nanggone omahe, misale omahe sing dicolong apa omahe sing nyolong apa omahe lapangan kuwi nggon kejadian. Tapi gowonen rene. Supaya ning kene iki enek catetane, enek kedadiane. Aku ki ero wargaku ki endi sing senengane nyolong. Nggih. Endi sing wonge apian. Endi sing senengane bantu. Dadi sampean kuwi termasuk wargaku sing senengane ngomong. Nah, niku bagus niku, Bu. Ya ta? Senengane ngomong. Ya ta, Pak. Iki kan kali bokor pasar turi niku. Niku kula bagus niku. Kali bokor pasar turi niki. Oh, ati napa? Gacor gak mari-mari.
Sik tak takoki. Lah nggih. Ngerti enggak nek aku ki kecewa karo sampean? Syukur ya. Lurah kadung tinggi nada ngene. Ngerti enggak? Nggih. Kecewane napa? Wis yo gak ro. Sikap sampean iki buat. Ya iku mau. Ojo memberi peluang nek enek kejadian langsung diselesekno nang kono terus diculno apa meneh maling diculno. Besuke bakal maling maneh sing barange luwih gedhe maneh. Nyatane ana laporan teko Pak Jogobaya jare saiki sapi barang langsung klekek langsung ilang. Digawa mobil daginge. Nggih. Karek ndase karo ususe. Ya apa? Kula kuwatir banyak. Sampeyan misale sing dadi wong sing duwe sapi. Nggih. Sapimu dikoyokno ngono. Nggih. Ya apa perasaan sampean? Nggih loro ati nggih. Sampeyan gak kepengin ngerti sapa sing nyolong? Nggih, kepingin. Nah, iku perlune. Oh, nggih. Digawa rene supaya ning kene iki ana catetan. Oh, ngoten nah. Didandani lho ya, Pak Bayan. Nggih. Jek sanggup dadi Bayan? Nggih. Pak Jogobaya? Oh, Jek sanggup dadi nggih. Jogobaya sampai aku mari. Nggih, Lho, sanggup. aku gampang ae. Sampeyan nek gak sanggup nglaksanakno tugas sak ganti gak apa-apa, Jek, 2 bulan setengah. Nggih, tasih sanggup kula. Kula mendukung sampai periode berikutnya, Bu. Lho, kula tasih sanggup. Ora isap niki, Bu. Sik. Kula nek saged dadi bayan seumur hidup. Nggih, tapi Andi niku tiange apik. Wis. Wong sapine nggih Saiki dijoli. Wong emang dibeleh kelangan niku. Sapine sing- dijoli? Nggih, dijol sing korbane niku sapine dijoli. Oke, Pak Bayan. Wedhuse nggih dijoli. Oke. Nek omahe diubra-ubra, omahe bakal diijoli. Oke. Lah nggih. Wonge apik nyeleseknan masalah. Tapi Terus sing mboten iku mau. mboten laporan ten Bu iku mau. RT. Berarti Oh, Bu kan R, semua Bu Lurah. semua diselesaikan sendiri. Wah, Iku. ya nopo. Berarti sampean iso menyimpulkan toh. Nggih, sampun. Berarti apa? Ya aku diliwati lah. Wah, ancene lancang kok ancene. Gak Andi. apa-apa, mbok menawa nggih. iku saking kepengene kampunge awake dhewe aman. Nggih, Tapi nggih. aku yo menghargai. Tapi enggak boleh. Gak apa-apa. Tapi kan sak lumrahe to. Nggih. Supaya sing nggih. nyolong iku mau yo ben ngerti. Secara prosedurnya harus ke Bulurah ngoten. Bener. Alurnya Wis, relnya. sampean gawa buku apa ora? Niki mulai cerdas kula niki. Sampean gawa buku apa ora? Betul. Di ning wis eling ning Wah, nggone pun kok nek makanan niku di luar kepala. Pemikirannya Nggih wis sadar eling. kula niki. Niki nek nggo buku niku buku 1001 malam niki lho. Nggih. Sering kula. Wis, ngombe dhisik. Nggih. Ngombe maneh. Iki anu Pak Jogobaya, Pak Bayan iki ngombe gak dikongkon, gak ngombe kok. Ngomong terus. Monggo nempel nek kadung ngombe nek jegok gak mari-mari. Nggih pun. Wis. Nggih pun paham kula Bulurah ngapunten nek ngoten Saiki nggih. Pak Bayan pesenku Nggih. rondo malam, Nggih. rondo kampung nanggone pos-pos. Lah. Aja Pak Jogobaya tok sing muter. Nggih. Sampeyan melok muter Nah. karo Pak Jogobaya. Lah rondo. Aja engkel-engkelan. Lah rondo sebelah niku. Gak ngurusi rondo. Oh. Senengamu mesti Nggih, ngono. nggih pun kula tak Aja engkel-engkelan. Nggih, Sampeyan kudu rukun karo Pak Jogobaya. salaman. Aja ngene dikandani. Yo, salaman yo. Wong ditugasno ngurusi rondo kok nang rondo. Pancene. Ayo salaman yo kita sinergi kerjasama. Ya, ngono lho. Seneng aku. Wis saiki mam dhisik ngomari ngono sampean budal. Rasane kok kepikiran terus. Apa meneh Bayan karo Jogobaya iku. Nek wis obo engkel-engkelan gak enek toke. Moga-moga kampung iki saya suwe saya aman. Dadi engko nek akhir jabatanku iki moga-moga tetep tenang. Kabeh ketata. Wis kabeh tak siapno. Wis Pak RT, Pak RT, Pak RW, Pak RW ya wis kabeh tak siapno supaya kanggo keamanan 2 wulan setengah sok ngarep iki wis bakal ana pilihan maneh. Assalamualaikum. Sini aku nyepakno kono ya nyepakno anakku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh. Monggo.
Aja kaget. Monggo Pak Singgih. Waduh. Jenengan kok dengaren. Saiki kok nyeluki Pak Mulya. Ya kudu ngono to, Mas. Ya gak enak yo. Gak enak aku wis kulino Pak mergo awake dhewe iki saiki ketemune kan nek pas rapat. Nggih, Bu Lurah. Lho ya to. Oh, no ya terusan. Aku silaturahmi rene sampean sehat-sehat ya. Yo alhamdulillah. Alhamdulillah. Kayak sing jenengan pirsani lho. Iya. Mas, lho ya to. Ngono ta? Iya. Aku lu seneng celuk. Sampeyan iku ngarai kelingan biyen-biyen ae. Wah. Iya. Aku yo sehat ya wis ngene iki. Heeh. Alhamdulillah aku yo. Cuma yo nyun sewu lho Mas sing winginane sing pas apa? Sing apa? Sing pas percobaan sawah sing pinggir kali sing anakku praktek nang kono. Kayak jenengan yo malah ndampingi to. Oh iya. Alhamdulillah. Matur nuwun lho. Iya. Saiki lho, seorang Pak Singgih ngono lho, wong sing terpandang nang gone kene. Terus apa malah melok medun sawah ndampingi anakku praktek nang kono. Alhamdulillah seneng aku. Ngene. Nggih. Aku nyeluk Dik ya. Nggih, gak apa-apa. Nyeluk Dik apa Bu Lurah? Dah. Monggo to Mas, ngono kok biasa wae. Sebagai warga desa, sebagai masyarakat desa, ndelok desane luwih maju, luwih apik, luwih tertata. Aku koyo-koyane terpanggil mulane aku bolak-balik ngomong. Apa kerepotane sampean? Insyaallah nek aku disenggol, Mas yo gak disenggol misalnya. Aku tak tawa-tawa dhewe. Apa sing perlu iso tak bantu? Wis ta aku percaya nek Mas Singgih ku mesti bakal keceh. Iya. Mesti bakal keceh, ora ketang apa. Ora ketang mau ngingsret. Nah, mesti bakal ubah. Dadi nek enek apa-apa nang desa kene yo sapa maneh sing tak gawe imbang-imbangan ora panjenengan to Mas. Awak dhewe mulai biyen diskusi rembukan sing apik. Yo mikir desa iki kaya apa? Masyarakat iki kudu ya apa kan ngono. Aja sampai kalah mbek desa-desa liyane. Amin yo nyatane muga-muga yo iki wis rada terwujud ngono lho. Iya, kemajuane yo saya tahun yo warga-wargane desa kene iki yo luwih sejahtera. Iya. Panenan barang yo ora tau gagal to Mas. Aku meneng-meneng iki anu lho ya. Sepurane meneng-meneng iki. Apa Mas? Memonitor. Oh iya alhamdulillah. Tak delok 2 periode sampean dadi lurah nang desa kene iki. Aku duwe catatan tersendiri. Oh ngono. Ternyata ana peningkatan ya Mas. Wah luar biasa. Iya. Luar biasa. Tapi langsung tak nanging wis ping pindho lho ya. Iya. Wis ping pindho. Tapi tak ana sing tak herani Mas. Apa? Iki rong wulan kalek ya kira-kira 2,5 3 bulanan iki ya. Kan areke menjelang pilihan maneh. Iya. Iki kok prosoku daerah kulon kono ki umah kayak ngono to Mas. Sing kemalingan lah. Malah sing kabar terakhir lu sapi sok dimaling. Iso wis dipateni ning nggone sing jero omah iso gak krungu. Aku ya krungu kabar. Iku saking apa ya? Saking dhuwure teknik-teknik pemalingan model saiki ta ya apa? Wih, maling. Gak jarene digawa pickup ya Mas, gak iso ditututi dadine. Maling saiki pancen canggih. Lah mulane sampean ngadakno ronda malam iku aku sangat setuju. Iya, iku mau Jogobaya karo Bayan iki dek tak rada tak kerasi Mas. Soalnya supaya apa? Cek luwih rapet nek njogo apa meneh ning nggone iku lho, regol kidul nggone iku soalnya pronone kan bulak. Sawah-sawah tok iku durapet ning kono. Nek ngono saranku ya napa Mas? Diakai maneh pos kamling. Jadi melibatkan warga digilir ngono lho ya. Diakai maneh. Gak masalah ya Mas waktu karek 2 bulan ngene ya. Oh, gak masalah. Cuman ngene. Aku cuman iso ngomong ini sepurane ae. Sampe lak wis 2 periode. Iya. Ya teko komunis pisan silaturahmi ping pindune bik menawa aku iso ngelingno. Jabatan lurah sampean ki 2 periode kira-kira wis cukup apa? Ya apa? Oh, ngene Mas. Ya apa? Nek
aku ku sakjane ya wis rumangsa cukup. Cukup. Mas yo aku wis ndelok peningkatane wargane dhewe. Terus saiki nggone desane dhewe ya wis ora ana mengeneh makadam. Bantuan-bantuan ya wis sampai aspal sing paling apik. Dalan wis apik, akses mlebu ya wis lancar. Akses mlebu nang desa rene iki ya wis lancar, teko luar kota. Ngono ku ya wis gampang ngono lho. Sampeyan bangun gapura iku luar biasa. Iya, gapura sing nang lor ambek kidul. Iya. Iku aku jagani kan sing kidul kono kan kene iki iso dadi belahan antar kabupaten ngono lho. Ngono ya. Iya, dadine kok aksesnya iso liwat kene ngono. Mudah-mudahan kabupaten mencatat bahwa desane Dewi iki adalah desa unggulan. Amin. Koyokane menuju rono, Mas. Nah, apa meneh hal-hal koyok ngono ki? Menuju desa unggulan. Iku kadang-kadang aku ya mikir. Mikire? Nek aku mudhun misale mari rong periode. Muga-muga program iki iso ditutukno, ngono lho. Iso ditutukno karo lurah sing sesuke. Ditingkatno maneh. Malah kudu meningkat, Mas. Ya wis ngene. Nek sampean duwe pemikiran koyo ngono, aku saiki tak terus terang. Nek sampean kok mudhun, aku bakal sumunggah. Oh, ngono ta. Ya gak apa-apa, Mas. Wong nyatane biyen-biyen rong periode iku ya aku karo jenengan ya maju kabeh. Aku kalah, tapi ya nyuwun sewu yen yo durung rezeki to, Mas. Oh iya. Tapi tak kira sampean yo nyadari wong nyantane jenengan yo nyengkuyung terus lho apa program-programe desa. Nek kira-kira aku gagas awakku iki wis sepuh, wis tuwa. Aku terang-terangan duwe kader, Dik. Kadere gak ono wong liya, anakku dhewe. Andi, sampe ora Andi? Oh iya, Mas Andi. Wis wisuda. Wis mari, wis lulus. Tak kei macem-macem apa pendapat. Kira-kira sampean iso nyengkuyung anakku kan? Iya jelas iso to, Mas. Wong jenengan iso nyengkuyung aku. Tapi Mas, sejene iku ya. Sejene jenengan wis nyiapno putrane jenengan. Ya. Sejene iku aku dhewe iku ya duwe concongan, Mas. Aku ya wis nyiapno. Duwe calon. Aku ya wis pembekalan, Mas. Sopo kira? Aku ya bekali anakku dhewe. Si Rahayu. Dek ngene. Ya apa, Gini. Tapi ya gak apa-apa wis ayo bareng ae kok apa jare warga wis ngono lho, Mas. Yang penting kita bermain secara fair. Iya, sing penting kita sportif aja, ya, Mas. Ya apa nek ngene? Ono dua pilihan sampean pilih salah situ. Apa? Aku di anak lanang sampean di anak perawan. Terus? Nek kira-kira anake dhewe digatukno. Wah. Nek perkara gathuk-gathukan iku urusan mengko, Mas. Sing penting arek loro ku cek padha kenal dhisik. Tapi iki lho sing urusan sesuk pilihan gak apa-apa, Mas. Jenengan nyalonke anake jenengan, Mas Andi, aku nyalonke Rahayu ya ora apa-apa. Dik, mumpung aku ini. Apa? Baleni pirang puluh tahun kepungkur. Terus jenengan karo aku. Aku kan duduk. Sampeyan rondo. Alah. Alah Mas Inggih. Sampeyan aja ngono ta, Mas. Ayo dibina anake ngono lho. Ya pemikiranku sampai seperti ini aku bertahan sebagai seorang duda ya karena aku berpikir bahwa mungkin nek aku untuk jodoh mana pilihanku ganok liya sampai. Jangan ngono gare aku merinding lho ya bengi-bengi lho iki. Ya wis urusan kuwi dirembuk meneh wae, Mas. Ngono ya. Sing penting panjenengan monggo gak apa-apa dimantepi Mas Andi. Iya. Aku tak yo mantepi Rahayu. Ngono ya. Terus ngene, Mas. Ya apa carane? Arek loro ki ayo rada dimunculno ning desa iki. Lho kudu. Dadi misale ana program apa, ayo dilibatno. Mulai dipromosikan. Iya, supaya warga ya ben ngerti nek arek loro ki ternyata duwe bobot kanggo ganteni jenengan, ganteni aku ngono lho, Mas. Setuju apa gak? Ya apa? Lek awak dhewe sepakat calon lurah ki bermain secara fair. Iya. Lek perlu tanpa ono embel-embel duit. Betul. Setuju aku, setuju, Mas. Ya. Iya, tapi diunjuk sik lho. Iki wis bengi. Walah. Enak. Diunjuk dhisik sediluk wis kon. Tonggo enak. Engko esuk disambung. Wis sing penting aku setuju. Sing penting apa, Mas? Engko nek dini Mas Andi sing dadi ya kabeh padha nyengkuyung. Anakku sing dadi ya kabeh padha nyengkuyung. Wis kaya awak dhewe ngene iki lho, Mas. Aja lali lho ya. Ya wis. Matur nuwun Mas Inggih. Donga kanggo awak dhewe. Oke. Matur nuwun Mas Inggih, aku dielekno. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.